Sampai kapan? Oh tak kira bar manten langsung bar. Cara nggonku bar manten bar ngono kae. Pun bengkalih Mbah Kung. Yang lain litune ngersakaken apa monggo? Nggih. Wonten apa mboten? Niki tapi nggih terbatas nggih wekdalipun sinambi ngrantos mijilipun serat maja pinanganten. Sapa sing ora kedanan mripate blala-blala awe-awe kegodha rasa atiku yen anyawang esem kemuyumu enake pakmu sayange anake loro neng kono ana bisa apa bisa urip bebarengan aku kedanan rina wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok gayo lintang. Sing apik iki swaraku apa sone to? Asline suarane jenengan, Pak. Oh, sone. Sone no elek asline, Pak. Wong nyak. Jobi jenengan gak gawe mic. Julaikai mesti ngono. Jobi gak gawe mic apik endi ngoten lho. Tak rewangi pati geni papriye karo ben luluh atine. Lanjut. Aku ora bakal rapi mong sliramu terus wong sing tak tresnani goyang sampai bawah yo sablah Dek sablah I love you I love you too yo Sopo sing ora kedanan
mripate blalak-blalak awe-awe kegodha rasa atiku yen anyawang esegemu sayange anake loro neng kono ana prawan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan Dik blah Dek ablah Dek Sek pripun? aku gak mbok salimi ta. Oh iya. Bodo-bodo ijo diliwati. Sik. Wong yo sak warna sorte salimi. rop ngono nek keluputan sak wayah-wayah iki iso di ngapura. Nggih, sami-sami minal Nggih. aidin wal faizin. Nyuwun paksesen jenengan sedaya banci kali sinden ayu pundi? Kok jujur men to cacah iki? Sing ngomong banci sapa? Aku apa banci? Ayune kaya ngono kok banci lho. Aku apa banci? Ayu udel munggah. Alhamdulillah. Cih. Akhirnya sampai dek sini. Iya. Lho aku zaman corona ki nang omah kene lho. Nggone sapa? Iki ya sing mantu iki. Nggone Pak Sunaryo? Gogongane dibarne. Zaman corona aku sering kene. Lah, dek urung marep akhirnya nimbali sampean malih. Iki alhamdulillah. Jejer Mbak, kene dek menjaga kene. Coba kene lah. Dijabah. Nah, Manggolone loro, dumase loro, ayu-ayu kabeh. Alhamdulillah, sak menika saged sowan enten ngranget. Ngeranget neh. Nggih. Kene iki desa sing paling sugih lho. Lah dusune Kali Santen. Oh iya. Heeh. Dusune kaline kuwi santen. Nah, Kali Santen. Desane ngranget sak wayah-wayah Ngranget. anget. Nggih, alhamdulillah. Sak menika enten daleme Bapak Sunaryo, Pak Sunaryo. Ibu nggih. Mutirah. Oh nggih, sugeng siang Pak Sunaryo kalian Ibu. Besanipun saking pundi? Ponorogo. Ponorogone? Ngerayun. Blembem. Oh, belum. Jambon nggih. Lah aku Oh. tau ning ngerayun pitung Sing kene nggih. lebet niki saking Blembem. Nggih. Oh, waduk ngidul, kali ngidul. Wek ya roh ta. Hah? Ya ro wong Blembem ki senengane ya banci. Oh. Lah Wek, kowe duwe langganan jenenge Mbah Wadam ora? Siapa? Mbah Adam. Gak, Mbah Wa Blembem. gak. Mau goleki sampean lho. Enek. Enek. Karena biasanya sing seneng banci ki cari kami tua karo Jogoboyo. Senengane banci. Oh niki saking Blembem niki nglebet niki. Nggih alhamdulillah. Blembem ki nek bancine to. Kathah to. Enek Nah, tapi wis iya. dipateni kabeh. Pokoke banci ki sabone daerah kono ki Sanujaya pokoke. Lah piye wong tuwek-tuwek dihapusi kabeh. Biyen ki kono bancine akeh tapi saiki wis dipateni kabeh. Hah? Wis dipateni kabeh. Lho nyapa? Ngrusuh yo omahe. Lho kok ngrusuhi piye to banci kok ngrusuhi iki Lah lho. mbletuki wong kok. Lah ya sing gelem diblithuki salahe. Karet temenge ya asli. Alhamdulillah sakmenika nderekaken Mbak Yana make up Nggih. saking Mbak Yana ki Gemarang pondi? Murang Kare. Oh, Morang. Nggih. Perbatasan Gemarang antara Kare. Nggih, alhamdulillah. Mas yo nggone iki nyelepit tamune ya akeh. Akeh. Nah, niki piantun mriki. Piantun Nggih. Kranget. Nggih. Oh, piantun Kranget. Nggih, niki nggih Kranget niki, piantun Kranget, putri-putri niki. Campur. Lah endi? Duh, Langganamu no iso. sapa? Iki langganamu stadion ndek mben. Ora. Dudu iki. Lah jare online ke. Alhamdulillah niki seni kerawitan Purwolaras. Purwolaras. Saking Ngranget mriki salam, mawon. oh dukuh salam Dukuh desa salam. Ngranget, oh mriki mawon. Nggih alhamdulillah iki manggolone loro, putri dumase loro. Manggolone ganteng-ganteng ya, Mas. Ah, salok berengose kaya serundeng kutah. Mang Manggolo karo dalange kembar. Kembar dan brengos.
Padha irenge. Wing mau wedakanmu apa, Dik? Heh. Natural. Wedakku fon. Wedake sing sitok brengos iki kliwon. Kan enek wedak fon berarti enek wedak kliwon. Manggala sing Sing di Manggala sing rumangsa gelap gulita maju. Kowe kok tak omongni mboke lho ngono. Manggala sing sebelah kene lho, Mas. Ya, iki lho sebelah tengen sing Hati-hati nak diambung banci lho. Sing sebelah kanan. Lah sing brengkose kandel kuwi lho. sebelah ngadepe rono sik. Nah, ben ketok padang kena lampu. Kene iki Manggala larang lho. 150 lho Manggala. Kene Manggala larang 150 lho. Lho alah bayar cah kok ngene kok 150 lah. Lho sing gelem yo liyane ora gelem kok. Jenengmu sapa? Norman. Norman. Norman Kamaru. Ngadepe rono lho, Man. Nah, ngadepe rono. Siap, Grah. Iki padha karo manten lho jane. Kitok iso kaya brownies. Cita-citane mau jadi apa Mas Norman besok? Nggih, cita-citamu dadi apa? Maling. Apa? Polisi nek iso. Alah, alhamdulillah. Polisi kok. Ora apa-apa. Polisi. Blah. Hah? 2024 2025 Pak Prabowo duwe program. Daftar polisi gratis gaji lumayan. Kok dadi polisi tidur lho, Dik ya. Keringetnya dilapisi to, Man, keringat. Nah. Waduh, wedakmu ya ilang carane nggo tisu. Omahmu yo ngranget kene pondi? Maku etan kono lho. Belah kono lho. Ndi? Etan. Oh, ki ngetan. Jajan. Dhisik Bu. Ki mbokmu enek apa nah? Mboten enten. Dhewe rene. Kale pake. Lah pakmu sing ndi? Pake sapa jenengmu, pakmu? Aja mbok dudane. Sapa? Aja mbok dudane. Rebianto. Rebianto. Rebianto wonge sing ndi? Hah? Mulih. Rebi sing ndi? Wonge ndi etan sing ndi? Wene pawon, pawon. Pake sing ndi? Iki ta pake. Iki bathik ijo. Lho lah kok ganteng pakmu. Ambungen man. Kowe dilolone ambungen man. Tenan man. Aku tak rene Pak Rebi. Ojo beti-beti man, ambungen man. Lah iya, Pak resik lho, Pak. Ini bapak ini kok. Dudu. Bapak ini kok nggih. Iya. Ya, dhisik ngidame napa lho, Kang? Lah iya. Dak maju rene. Nah. Ambungen man. Kuwi senengane brondong-brondong man. Tenan. Iki mbok ambung gelem. Golekane brondong. Sorry to sakmene nggo apa kok iso sakmene iki serandi duit sakmene iki. Aku timbangane sakmene iki yo milih iki no. Nah, iki lho lah iki. Aku yo milih iki timbangane kuwi. Yo, Mbah. Pripun dah? Pripun? Akeh. Duwe akeh lah yo hali-haline leh kuning meling-meling. Ya iya Mbah Kung panen porang Dik ben panen duren. Oh niki Mbah Wo to? Dudu. Senes. Mbah Kung. Mbah Kung. Panen duren, panen porang, panen pete, panen cengkeh. Nah, yo sak mene-mene iki lho. Apal lah. Nah, yo sandale selalu abang lho, Jos. Joget ya. Yo, lagune apa? Joget ya. Ojo. Joget sedilu tak jalukne bayaran gone sing di omah, oke? Oke. Lagune apa? Ayo, manut. Gendenge anu lagune dangdutan. Goyang bayaran. Apa to, Mas? Ye. Goyang. Iya. Pokoknya munyer. Ya yo.
Bokongnya munyer. asmara biyen kae kanggo adem tresno Ya ya ya. Ya ya ya. tanpa bantal tanpa rasa dan abete kata Hup. asmara. Reme dol to. Ya. Ora tau disetel. Kowe nek joget karo wong ayu aja merem. Engko nek merem tinggal mlayu gak roh lho. Piye? Isin. Isin. Nyapa dadak isin blakone cepot. Nah, Se Waduh. Gaul. rambutnya kok keset. Wis sing ndelikne sumpel susune banci iki ya kuwi. Ngene lho parane ngarepe nyapo to ben kok mamang kok iso. Manggolo sitoke maju. Ya. Maju. Wah, sing iki ganas sing iki. Nah, kene lho we. Apa? Iki. Pane nuwantang haus. Lho. Piye to ki? Dekne wis siap. Lah, kowe wani tenan babnya karo banci? Lho iya, kowe kok nafsu men to kowe wi. Kuwi lanang lho ya. Lah ya ade iki mukrim lho kok. Kuwi nafsu lanang men. padha karo pakmu. Wedok. Walah dibletok. Kuwi padha karo pakmu kuwi lanang. Jenengmu sapa? Parjo. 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 Lah iya, iki resik iki sepeteng. Joget bareng ya. Enek duwike apa ora? Enek, tekok sik nggone sing do mah, maju. Nah. Tekok Mbak Julia, tekok Mbak Manten, Pak sapa sing do mah? Pak Sunaryo. Pak Sunaryo. Pak Naryo. Ya. Lu kok iya? Muni nyok. Pak Naryo. Ngadep rono Pak Naryo. Sing jaloni ya kowe. Lah terokno Pak Terokno. Naryo. Pak Naryo. Niki Niki sangune tangune pripun? pripun? Timbangane lali udan. Timbangane lali udan. Niki mengke kula suwun sakniki. Niki mengke kula suwun sakniki. Maju ngene Pak Naryo sangune jaluk. Nah, munggah. Aku- Sampai oleh. Aku ora nggawa dhuwit le, engko nak Munggah bar. ya munggah. Sampai oleh. Nah, sampai oleh piye kok jak bisik-bisik kuwi. Wong e lali ra nggawa. Nah, piye nggawa purna? Pak Naryo betul-betul. Gak nggawa medun nggone besane jaluk, besan. Besan ke, besan. Besan ke lo. Piye? Omongane tanggune Pak Banci iki, Lah tanggonamu. aku mau bojone Naryo mbahmu kok iso. Kok iso tanggungane Pak Banci? Lah, ya kok Oh tanggungan. Banci ya seluk Pak. Pak Naryo ku piye kok tanggungane Pak Banci. Dumateng Bapak Banci ingkang kula hormati. Kok iso tanggungane Pak Banci ku piye? Maju nggone besane jaluk sangune. Nah. Ya muni Bu sangune kula suwun sakniki. Nah, ya. Bu, ora nyuwun apa-apa. sangu ngene lho. Maju. Nah, mosok blebem ki ngene wong sugih-sugih kok. Duwite ning Nah. jero lah wis Ayo. diku kan bajine manten. Kok disalami tok piye kuwi? Tanggane blebem wong lanang-lanang ra isin to ora kowe iki. Ayo. Gak oleh apa-apa. Yo ki blebem ki ya meneng ae kuwi. Duwite iki ning jero lah sing digawe kuwi kan pakaiane Bu Lah kok Prias. disangoni 500 sih bocah cilik. Ya rezekimu cilik le dina iki. Ki blas, blebem kene sing bergerak blas ngetokne dhewe kene. Ora. Kuwi lho grup blebem kok meneng to kowe. Piye mlempem apa blebem? Piye blah? Piye blah? Mlempem jare. Ayo mulih blah. Ya wes lanjut ya. Ayo. Sapa? Lah iki lho. Oke dah. Kene iki lho, kok dilawan. nah. Piye Mas? Tapi gundul juga karo Nadine. Nah, matuk wi. Sik to. Alhamdulillah matur sembah nuwun ya Mas. Gelem ta Mas ben marem. Piro wingi? Ya 50 iki lho. Nek 50 ya kurang. 50 kurang. Lah ya kek jaluk kae sing ngawae kae. 50 dindum 4 ya 12,5. Nah, 12,5 hiding. Piye? Oleh rokok. Warung kopi sadah wi, Mbah. 50.000 joget bareng ayo, Mbak. Ayo.
Heh? Lho lah piye lah ten eneke 50 lho. Heh? Piye? Wong papat ya 400. Lah kotake sing di omah ning ngarep kae kok gowonen. Lah kok larang men to? Lah iki lho eneke ya 50. Wis nanggung awakmu separo. Lah aku rene apa sambatan mbahmu iki kok sok. Rene ngliwati alas apa kon sambatan. Saweran iki aja ditarip. Saeneke disyukuri. Ayo Mbak, maju. Ayo, Nah. lagune apa yo? Maju joget bareng ayo kene. Maju. Nah, ayo Mas. Jambu alas. Dados, yuk. Kelingan Sing. manis Ya. aseme. Terus Ayo. kelingan ramah kemuyune. Kepoyo Tresno lan kasih sayang Adep kasih Goyang. karep atiku klakon dadi bojone. Endok gemak lah bunder rasane penak lah kier-kier. asik Sayange wis Bokongi. duwe bojo. anake loro Nanging aku wis kadung tresno. Kadung tresna goyang Nelongso Hei. rasane ngati. Rasane ngati. Yen aku ra bisa Gradok ini. melu duweni. Ayo. Jambu alas Bareng. kulite ijo sing Hei. dikakas wis duwe bojo. Ada Jas. kula ada semut durung rondo aja direbut. Bokongi ngene, mbok ngene. Yo. Supani batin yen tuha jadi dikali Jas. sekate hati ora bakal Jas, loro jas. hati Hei. sumpah wis janji Obah. bareng sehidup semati Jas. seneng Ya. bareng-bareng Jas, jas. dilakoni Jambu alas dik jambu manis rasane. rasane Nadyan tilas isih penak rasane. Hup. Mundur. ya. Kowe gelem 50? Ya gelem nek aku dhewe. Gelem. Kowe ya gelem ora? Iya gelem. Tak wehne jejer. Nah, tak wehne 50.000 sing gelem ngambung aku dhisik bayaran 50. Nek ngambung ya ditambahi. Piye? Tambahi. Tambahi. Sing di omah piye? Nang wedakmu lho kuandel gah gila aku nek Untung ubah lho. Lah kowe gelem apa ora dik 50 kene gak gelem dadi rekku. Bocah kok jujur. tambahno. Njaluk tambah ki lho, Bro. Piye? 50 tambah 50. Bosok kowe. Tambah 50. Nah, 100.000. Nah, ki bose iki. 100.000. 100.000 disi-disian ngambung. Ngambung plek aja diculne sampai aku ngitung bar. Oke? Ngitung bar piye? Teko 20. Lah Kene sing kelengan duit kono sing diambung. Lah kowe gelem apa ora? Sak tulan tok ae. Emoh. Aku gila kok. Kok iso gila. Lho lah kowe gelem apa ora? 100. Lah ya ndang ayo. Ben gak gila meremo. Sak tulan ya. Emoh. Piye ndang ayo ndang. Disik-disikan selak sore 1 loro. 1 loro rada maju. Wedakmu mari kuandel ngene. Piye merem. 1 loro ndang ngomong ae. Kaya ra kolu. Ya wis berarti mau dik 100 to. Mah to. Lho lah ya ndang 1 loro 1 Rupane delon mike. Kaya niki lho. 1 loro setengah 1 loro Ayo. 3 silo. Wes, olah vitamin. Lah kan aku urung ngitung nyapa kok mbok culne. Baleni wong urung kok iki. Nah, baleni. Aja mbok culne nek aku urung muni 1 sampai teko 20. Nah, Gak pareng mutah lho, Suwe nggih. nek teko 20. teko 10.
Siji. Ya ya. Teko 5 nyapa? Gah. Siji loro telu. Si loro loro loro. Sak sirkulah ngitung to. Kok iso men. Gentek ngadep rono. Sesek pinggirna. Genten ngadep rono, kurang ping 8. Kurang ping 8. Siji loro. Ya iki lho, siji. Ya 5, siji loro telu. Ji loro telu. Papat. Loro. Rene wangi. Delok anakmu lambene putih kabeh. Walah, arep golek dik 100 sek kangelan. Nya 50 ding. Kan padha wanine. Neh ora? Ya neh. Neh, kae sing di omah piye neh ki lho. Kita tuman rasan ngambung aku kowe. Lanjut gendinge pernah. Nek tambane lanjut. Nek gak enek. Ya ora. Wis. Iki wis berarti. Ya manut aku. Lanjut. Sak rep ya, sak repan. Tambane piro sik? Hah? Gak enek. Renek ya mbuh. Ya kuwi oleh 50-50 tok. Wis. Ya wis. Sing wedok njaluk sangu pernah. Jaluk. Ya kae lho klambi putih. Sing duwe dhuwit kae yo. Piye wedok diwehi ora? Diwehi. Ya maju rene, Dok. Rene, Dok. Nah. Sing wedok ya bayaran. Nah. Sik ben maju sik bose. Mara. Ya mararana ke. Nggone bose ke. Maju 50-50. Nah, lumayan. Jian. Alhamdulillah. Remuk, Bro. Nah, iya kalau klambi putih kalau Mbak. Mun ya ngapa niki? Mas, nyuwun sangu. Ya kan njaluk ke 100.000 nyapa. Lah bos aku ora wis nyawer. Piye? Bos aku ora wis nyawer. Lah 50 kuwi mang apa? Kurang. Ya neh nek ngono. Cek. Lagune Jambu Alas. Jumuke gak oleh nganggo tangan, khusus nganggo lambe. Nek gak nganggo lambe hangus. Nek modelene nang ndi gone? Rahasia sak sirku. Nek gane nang kono ya wegah. Ora ning kene, ora ning ngisor. Ayo Jambu Alas dituk. Dhisik-dhisikan ora usah didum, sapa sing dhisik kuwi ya sing olah. Nah, Kelingan manis ora. jembe. Terus kelingan rama kemuyune. Kok delep tok? Kenal kasih. Nek mau nyemplung kok Kasih kaya ngono. sayangi. Karep atiku klakon Rene tak jok laku ae. Nenge wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung Wis tak tresno. tokot iki lho. Hati-hati nek pedhot. Up. Yo abape buadek. Ya Mbok cokot ya ora kena jabut. lah tenan sak kenake. Ya suwek minggu. Rono. Iya kok kan ro kenek. Lha mbok cokot kok kena kondi? Ya wis ayo. Sik. Jumukan dhewe tak deleh kene. Jumukan dhewe lah nyapa. Rahasia pokoknya ya golek ana dhewe. Wis yo. Lha iku nek kenake liyane piye? Sik. Muni piye selak sore mulai yo. Ayo. Iya ning kene. Nangis sakjroning atiku. Iya ning kene. Nalika sliramu ninggal Enak iki lho. Enak gaya ana dhewe aku tak meneng. apa sliramu ra krasa urip sambat karo sapa. Wis kenek kok. Zuh, ngonku disewogrok.
Wis, Untung ya, lemu ya. batek pas. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Oh wes. Wes mlebu nduk mlebu. Kasuwun berkahipun Pak Sarjianto, kersane berkah barokah, hajatipun Bapak Sunarjo, monggo. Kasuwun berkahipun doa. Nggih, kula doani piyambak nggih. Kersane berkah barokah, hajatipun Bapak Sunarjo salam Ibu Mutirah, anggenipun nyebur samudraning bebrayan, kusumaning Dyah Ayu, sirat maja penangan sarepit, mugi-mugi tansah pinaringan rahayu kalis ing sampi kala wiwit turwa madya ngantos wasana. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamdan ya bini amawi wa majid rabbana lakal hamdu kama yabangi jalali wajhika wa antimil sultanik. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana fir lana dzunubana wa ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la tazghal qulubana ghillatan amana rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu walhamdulillahirabbil alamin. Adicara sampun paripurna, monggo kita tutup kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Pak Sunarjo sekalian Ibu, Mas Manten, Mbak Manten, kasuwun zikar saking sasana palenggan tumuju wonten ing sasana Paliwinangun, saperlu hanggutapaken konduripun para tamu. Dumateng saking para tamu kakung Gusti Putri ingkang tansah saduh dahat kali kampur dan akrami. Purwo Madya wasana sedaya sampun kelampahan kanthi lulus Raharja. Ibu juru pangati busana panjenengan Ibu Yana Mijil saking Joko Semarang Madiun, cocok lampah kusum maning Dyah Ayu Sablah, ugi para kadang-kadang Pram Multimedia Purwo Laras kula mampir slamet kang minangka pengendali wara, mbok pilih anggenipun makarya wonten dalem mriki kirang maranani dumateng panjenenganipun Agung Samudra ingkang tanpa upami. Kanthi sesanti jojo-jojo wijayati mugi seni budaya tetep ngrembaka lan lestari lan mugi-mugi Madiun tetep maju bangun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yun. Masyarakat Madiun sanggup nambangun sukses program pembangunan pancen nyata Madiun ambangun pancen nyata Madiun ambangun kaya adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun. Masyarakat Madiun sanggup ambangun sukses program pembangunan pancen nyata Madiun ambangun dasar nyata Madiun ambangun rakyat adil makmur dasar Pancasila Maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun. kursi nggih ngaturaken guri manuwun paripurna panjenenganipun Bapak Sunaryo anggenipun natapi dharma yang sepuh
lulus huru bidurin sambi kala nggih pun sampun kepareng handhapaken ingkang buta pun wonten alangan sawiji punapa ngaten nggih Mas Gonot nggih karek awake dhewe happy heeh mbok pilih monggo sing badhe ngersakaken lagon ayo tarik mik ta oh niku Bang nggih aku Kang Nggih, pangapunten. heeh pangapunten Pangapunten ingkang kathah khususipun warga Kalisanten termasuk RT 10 11 sampun ngantos kondur miyin dipun ajengaken suka parisuka wonten dalemipun Romo Mas Sunar sak keluarga matur suwun. Jos gandos kotos nggih ngaturaken gunging panuwun. Nah, sing hamurwakane sinten niki? Mas Gontot sik ayo nyanyi sik. Engko kesuwen. Banyamat monggo, Pak. Wakil gak apa-apa wis ngono ae. Bentang regeng aja suasana ya. Heeh, timbang lila tanda pamit ngene. Pangapunten nyuwun podang kuning. Dipun wakili Mbak Yuwaranggono mawon. Oh, wakil nggih Mas nggih. Saged to? Saged, betul napa Oh, nang kuning. Mbak Syep piye ta? Podang kuning Mbak Syep. Langsung tak tungtak ngono wis gak apa-apa. Ayo. Asih, hey, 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 hey. Ayo untuk kaula muda, juga Karang Taruna, Tunas Jati berjoget, hey, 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 yo, Purwo Laras yuk. Jos gandos. Nggih. Kula kok dereng ngaturi niki ta pangarsane Karang Taruna Tunas Jati. Nggih.
bisa ilang kori kelamangsane pariwisata rahendahe alam nusantara ingkang adiluhung alas lan gunung-gunung ae ae
duwite entek kabeh. Monggo Mas Edeh aja mlaku ngono tae. Peteng dedet lali mangan gugah ati kang kebabak-babak iki awan opo bengi kebangetan uripku iki Gusti paring margi gesang kula badhe kados pundi kula benjang tumut sinten yen to bapak ibu mboten wonten
Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu nelongso jroning atiku aku dadi anak yatim piatu Yo, perwalaras bergoyang. peteng dodot lali mangan gugah ati kang kebabat iki awan opo bengi kebangetan uripku iki Gusti paring margi gesang kula badhe kados pundi kula benjing tumut sinten yen to bapak ibu boten boten apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu nelongso ning atiku aku dadi anak yatim piatu jos candas nggih Pak Ton iki Bapak Muniran monggo Bapak mulai monggo langsung ya.